Terus aku kudu kepiye wakne? Yen kowe kepengin mbuktekake ya sowan ning Kademangan ning ngene katamu. Yen ngono kowe nundung aku wakne. Ya ora. Nek yo karo kangen wong kowe asline yo tak Oh ngono wakne, aku sih niras pantes nagih janji marang Kakang Demang wakne. Mula aku njaluk titip padepokanku Serbumi tak pasrahake karo kowe. Aku bakal sowan ana ngasane Kakang Demang wakne. Iya, enggal-enggal wae tak nangoni iki. Kademangan Karangwetan Kita Londo Kawan suci. Karo piye? Apa nek jenengmu sapa? Sinten nggih kok? Wis antarane loro iki truna karo kalet sing dikalete. Oh, kok mama. Oh iya. Wis apa nek? Kula kalet. Oh kalet. Kok kula kalet iki? Wis seneng tegale wis sampun iki teman. nuruti garwane pun kakang sing ayu. Kami sami ya. Oh kalian wis rampung ya? Sampun iki. Iki mau mesti turu. Kayane memang takoni Mbak. Hariane duduk snack ini mah pikir-pikir pojokan kok. Wah, iki mantep. Betul apa iki? Betul apa? Ora mau tenang. Ayo lah kok. Apa jeneng paman? Dapat juga kepenaknya nggon wasita, bukan karo kan. Nggih, banggaken. Biasane garwane pun kakang. Nganggo diajin iki lho. Layak kena do mesra. Mesra iki bongkok piye barang. Iki gimana to? Gimana terus yo barang gimana? Pada pirang-pirang dina iki tolak bawamu kok beda karo padatan iki ana apa? Apa kurang anggun sindoro marang kowe coba matur sing kanthi walus kene. Yo piye? Penjenengan kok ya. Datuk lambe
dulu kok mati. Enten juga si Demang. Wong itu sejatinya jematur kalian penjenengan, nanging wong ajre. Matur walau kowe karo aku supaya nek aku muga bisa udanani apa sing dadi penjaluk. Nggih, sejatine kula menika sampun bobot. Wah, buat. Nggih. Oh, sampun bobot. Heeh. Kok boten nang pamit nggih? Oh, nggih. Bobot iki piye to, Bang? Kok pangapunten. Yo. Oh, pangapunten. Karo ngene, Bang. Mateng. Mengandung dadi ganti meteng nggih lho. Dadi Ya penjenengan niku bebojoan baru kok ya ora ngerti nek. lah yo dadi kok tak tinggali lunga wae. Nah, iki mau kok ora mateng iki. Coba aku tak takon anggonmu ngarep wis pirang wulan. Sampun 3 bulan Demang. Tahun pas saiki anggonmu ngarep wis udah ora tahun pasti. Nggih. Aku sak menika nang jam lho. Jam Nggih. jam apa? Kula menika kepengin badir bang sisik kencono gitu. Hadir bang sisik kencono. Nggih. Wong kok wis jam ngene biasa. Lah pancen anek usir bondo terus ngidam kosol. Niki ngeten iki, Mbak. Ya piye? Nambah iki. Prayogine Ini malah barat-baratan apa? panjenengan pinangka Ki Demang. Iya ya. Muga-muga dagang bali menika kan kagungan panggung dipun turuti lan ngaten niku, Mbak. Nggih. Nggih iki. Nggih niku napa panjenengan ngertos. Mulane aku kok tak coba. Ya takon-takon to Ya ya. Gandeng kuwi iki ngidang kudu pinangka pamutan datang bali sing apa. Nggih. Bakal tak udanani apa penjaluk. Senajan to aku dhewe ya durung ngerti sing jenenge badir bang sing kencono apa paman kowe arek tau ngerti. Kula Iya. bapak lek kula. Oh, teknik iki. Oh ya, ya. Ya menika nami sawijine sanepan kok iki Demang. Ya. Gandeng di pamukai dagang Bali iso ora bisa bakal tak upayake ya. Iki Demang, matur nuwun saderengipun. Ya nek ngono upang wayahe bisa esuk aku enggal-enggal pasti apa sing dadi penjalukmu. Kepenakno anggone mah dirawat dagang Bali sing kanthi apik-apik ya. Ibu iki Demang. Paman relet lewatku paman jowo. Kantan Padha. Apa lalu Kang? Apa tahu? Ya, Kang.
Nah, iki mau lho. Wong sing ngejak wis bablas tekan Semarang kok sing dijak ikut gawe iki Mergo ora saking penene atine iki. Kok pesan kemawon iki. Iki ngene ya. Tutupi. Nek ora semono kakang Demang Cakra itu kira gawe karo Oh, nggih, keputan. Iwak tawa mendem sakjroning 40 dina 40 dina. Mekaten nggih. Yen menurut ketenganku yen turut ketenganku dina iki dheweke jidan lho, Mas. Oh, nggih. Nah, iki mengko ora urung Nggih. Joko Nagasungan iki bakal tukang mikir mandiri ganti karo kakaknya. Nggih, bener. Dan awake dhewe iki ning omah kok rasane mantu-mantu sak dinenge dheweke teko dijeluk bae. Omong ngaten mangan. Nggih. Aku namung derek mawon tutupi. Dheweke mulai gak nyusul bangun kan butuhe di Majokan Gadunau itu berita Batolo kaping 10 Batolo mesti nak Ngertos. Pak Siti toh ya? Oh, nggih. Ada Siti juga. Oh. Itu ngidak lemah ping 3. Dheweke bakal dijemput teko ana kapan kene. Menapa kali dinipun kula ingkang anu? Nggih. Oh, nggih. Tutupi. Ping 3 mengko bakal tumeka kapan kene. Oh, Majokan Gadunau. Aku kan bohonge kamu. Mekaten. Maksudten? Kilurah. Oh, lurah kita. Lurah. Ki anu batung aku. Kula mbuktaken panjenengan. Nggih. Mungkin nggih, tak bae. Ibu. Ibu. Oh, nggih. Kilurah. Sepanon batung aku. Kula surau. Oh, bukan sih. Kilurah. Sepanon batung aku. Kula surau menika nyidembang betahaken pitulungan. Bener nggih? Ditunggu sedina meneh. Kok beda ini? Wah, kok sebenarnya malah ini kula betul kok. Kok kurang banter kan ngomong kok ya, aku undang. Pinting ngono bakal sate kok. Waduh, Bu. Ki jeneng gadung awuk, kok dingin. Ki ora gadung awuk. Iki jeneng saka uga betahken panjenengan. Nah, iki wis teko iki. Ya, menika sampun iki. Lali sampai itu lali. Ora apa-apa. Kok piye? Ono apa, Mbak? Jenengan kok ningali aku. Duh, iki suaramu ning endi? Pancen ora tak gawe swara aku. Wis ora nganggo wadah swara. Dimas Joko Anom Gadunau. Iya, piye, Mbak Yu? Iki aku iki kowe tak tekon Kakang Demang. Ora toh? Aku mau aku takon. Sampai lali aku yo dadi urung takon. Aku kan kudu bakekake aku. Oh iya. Dimas Joko Anom Gadunau. Padha basiki tekamu omahe Kademangan Karangwetan. Ya. Lupa apa mau? Waduh. Oh ngono. Oh iya iya. Mengenai nanti mandi dan Oh ibarat mandi mekal. Halo. Menika kendalo idem mau. Kok kowe saiki saya suwe-suwe pinter banget. Waten. Beda karo latihan lho. Kepiye Dimas? Iya, iki ngene. Gandeng Kakang Demang ku mau lagi tindak saka Kademangan amarga golekake idam-idamanku ya kuwi badhe dang sisik kencono Dimas. Sampeyan yo percaya nek Kakang Demangku yo nek jam-jam sampeyan. Lha ya percaya wong bojo lho. Yo bojo sampeyan ki bagus nek iku bagus. Lah kok seneng ngobong-ngobong saiki bareng gedung. Mboten kok apa-apa, Mbak. Nah terus kepiye? Kok iki adine. Ah,
Langkung apa Kakang Dadu Ngawuk. Nggih, makasih. Terus mungkin karepmu piye Dimas? Kakang Demang rikala semono jauh-jauh kon topong patang ini. Iya. Munggah kasetemu aku bakal dilambekake aku lagi janji karo Kakang Demang. Yo, bakal lagi janji. Nek wektu iki Kakang Demang lagi ora ana ing dalem. Lah kok semono Aku kepengin nututi sing teko. oh kowe kepengin nututi. Iya. Kamu kepengin nututi sampeyan lagi mangga. Iya. Kok ning dalane nek apa-apa, sapa sing dadi takona. Tak ngono ta, Mas? Lenes, Lurah. Nah, terus karepmu piye aku koman? Bapak-bapak tak dibeli satu. Makanya satu terus ben saya bapak-bapak. Song jajan Wetengku kok rasane kenceng banget yo Dimas. Iya iya Dimas. Dimas, aku pamit ning kepukuran sik ya Dimas, aku suara kuat wetengku Dimas, paman. Mau apa dari Lurah? Mungkin. Batu yang lagi turun. Iki lho. Iki lho beli-beli. Mungkin gini. Aja ditetang. Aku lan ya metu ditetang iki kepiye? Saya Gini. Aja ditetang. Aku boten kok nangis mawon iki. Piye wajan? Anakku sing bagus iki. Ha, apa itu? Nggih. Piye le? Wah, bayi kok bucek. Awas mulai ngene. Saya piye Dimas? Heeh. Jadi kalau jajal kasetmu ngono ta Dimas? Oh iya prayoga. Monggo Lurah.
pundi iki? Wis sak karepe kae arep digawa sepiro bocahe ngono Oh, kagem. Nek golek bocah nek endi. Heh, kula izin. Ayo izinen. Ning gedene kepiye kae jajan? Bocah dolan di foto. Jadi ini. Oh, menikah putrane. Iki putramu kok lho. Tak jadi tak gede. Yang ngono sepi tenan. Sepi tenan. Ilang sepi tenan. Kok aku digigit. Wah, Kok dicek dadi apa lek? tapi ini ngomong. Yen ngono iki ikut aku. Iya, Mbak. Terus kowe sing bakal ngene jeneng sapa, Dimas? Aku kok tak. Heeh. Lah, dan bisa kaya ngene. Tak, bisa balik. Awas apa lama lekmu kuwi? Ndak teman kuwi. Pengembangan bumi kok apa ayu kok piye kaya. Lah yo iki anakku, iki putraku yang ganteng ya ampun, ya ampun. Lho, kok yo pinter tenan to kowe Dimas? Oh, sekli tenan yo Lek, yo. Oh, sampai yen hubungan wong madan digeret yo. Ya wis Dimas saiki prayoga awake dhewe mlaku ngutiki Kakang Demang Jaka Yuda. Ayo paman, iki bocah Iki mau wis tak gawe saka ndok urung. Apa-apa, ini coba.